Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sidone priye, Ma? Iki ya, aku jenenge sik arep berangkat ke Satani turu. Iki yo sing ning mame metek ponse. Terus berangkat ya. Iya. Halo, Ma. Bidang kisah sik dimanjiin. Aku donge pengen meh mangkat saka kono. Meh mangkat saka kono. Meh mangkat saka kono. Kondi. Ya saka gone Mama. Oh. Kayak Yo nunggu sak tekono. iya. Pokoke Mama ya. iya ora. Tak tunggu sak tekono. Iya. Kira wis perjalanan. Hah? Tak kira wis perjalanan. Iki arep mangkat. Dan medek pem. Iya, tak kira wis mangkat kok. Iki arep perjalanan sayang. Iya. Ya. Tak tunggu. Bokap. Pak yang kisah sih, ya. Wis hati-hati, Mama. Iya. Sering bersyukur, Ma. Amin ya. Iki aku tunggu-tunggu ke tuku belanjaan sayur. Iya. Ya sayang. Mau titang tahun dari satu aku. Iya ki aku kan kok tak anteni ning kono wae yo. Enggak ini dia. Ning kono to. Nih. Ini Jawa. Siapa ini sana? Yo. Iki aku sih neng omah lho yang arep berangkat. Iya. Iki tunggu kumuan krungu ora? Krungu. Nang percaya. Yo, iki tunggu ku ngomong. Lah kae Tik. Lah kae kuwi kok pindang kok. Ketok pindang. Ora wae. Tak kira untuk film muni karmunya. Kae udah nyongnya ono film telu tak petek kok tuwa ora sih? Yo, aku harus berangkat ngetan Tik. Krungu ora? Yo, krungu, Ma. Iya. Sering-sering nih. Ya, iya. Nah, aku pikirnya kan, jenengan kan tekone jam bengi, begitu kan ku nyantai. Aku kan orang ngerti nek sayang. Betul, aku ngenteni Mama, matuk Mama. Oh, iya, tak pernah. Iya. Assalamualaikum. Sayang. Iya.